Penginjang ketemu malih kalih Bu Natalina wonten piwulangan basa Jawa. Dinten menika Bu Guru ajeng nerangake pasangan istimewa nggih. Pasangan istimewa. Pasangan istimewa niku napa mawon to Bu Guru? Pasangan istimewa niku wonten pasangan ko, to, lan lo. Nah, mengkaten bentuke. Pasangan ko kuwi tugel burine nggih, sing buri banjur diparingi kaya buntut twit-twit ya. Terus pasangan to niki nggih sami tugel burine. Dadose diparingi kados buntut atau ekor. Lo nggih mekaten nggih, paringi buntut ing sisih burine. Nah, pasangan iki dadi istimewa merga misal pasangan kuwi diparingi suku ki kanggo aksara damunine U nggih. Cakra kuwi aksarane dadine munine misal ana tengah-tengahe R nggih, cakra misale. Terus niki cakra keret niki kangge re atau re. Cakra keret niku kangge re. Terus niki wonten namine pengkal atau pengkal. Nggih, sing pertama Bu Guru paringi contoh. Nulis kidul, kulon. Kidul. Wis ngidul terus ngulon ya. Kidul kulon. Tuladhane kados mekaten. Ki, ko, ayo dieling-eling aksara ko. Nah, ko gen muni I diparingi napa niki? Wulu nggih. Niki namine wulu, dadine muni ki. Dul. Dul iki do di pinter. Do di suku. Do diparingi suku. Munine du. L berarti lo. Dieling-eling lo. Kidul. Nah, lo niki kersane ane ilang. Nah, diparingi pasangan. Pasangan napa nggih? Pasangan iki aksara sing ana ning burine. Nggih, pasangan ko di suku. Waduh, lah kuwi. Nah, lah kuwi iki balik meneh ning nggon kene. Pasangan ko di suku gen munine ku. Nah niku carane ngeten. Pasangane ko iki balik kaya aksara sadurunge. Aksara ko iki kaya apa? Lah iki kaya iki, nggih. Ko kidul ku. Nah, iki tetep balik meneh aksarane ko. Ku lon. Iki diparingi taling tarung. Iki mause kidul ku lo terus kurang n no. Lah karang neng buri dhewe iki ra nganggo pasangan tapi diparingi kal paten. Kidul kulon dipangku iki pasangane gen isa muni n. Mis kok ini ndak dipangku? Karena iki neng tengah-tengah nggih. Nek iki neng mburi dhewe oleh dipangku. Kaya numpak motor nek mburi dhewe malah oleh dipangku. Nggih, ngiling-ilinge ngoten. Nek numpak mobil atau motor kuwi neng mburi oleh dipangku, tapi nek tengah-tengah mboten pareng dipangku. Iki macane kidul kulon. Nggih. Nah, terus contoh liyane sing nganggo to. Nggih, contoh liyane sing nganggo to. Contone kapan turune? Kapan turune? Nggih. Kapan no
Nah, ini no dikasih pasangan ini to di suku. Lah terus piye, Miss? Mosok bentuk to di suku seperti ini, Miss? Red, bener apa salah? Ki salah. Oke, dadose nulise kapan iki gen muni n paringi pasangan to. Lah terus tone piye, Miss? Ya kaya kok mau, mburine tetep iki balik aksara biasa, terus mburine diparingi suku. Kapan turune? Nah, nggih. Mudeng nek pasangan kata lan lo kuwi balik meneh nek pasangan aksara asline. Nggih, kapan turune? Nggih, untuk pasangan sing diparingi pasangan lo tapi di suku. Nggih. Contone arep lunga. Oh, iki diwaca oh. Rep, re. Riyen nate diajari nggih nek re niku mboten ro terus di pepet, niki mboten wonten nganggene. Ngeten nggih pojok arep. Nah, gawe re ngeten pojok ru arep po iki muni p diparing pasangan lu iki balik aksara asline lu ngo arep lunga. Mudeng nggih. Dadose khusus pasangan ko, to lan lo nek diparingi pasangan suku, nek diparingi suku cokro keret lan pengkal kuwi balik nenggon aksara asline. Nggih. Ngertos dieling-eling nggih. Matur nuwun. Untuk pasangan sing diparingi pasangan lo tapi di suku. Nggih. Contone arep lunga. Oh, iki waca oh. Rep, re. Riyen nate diajari nggih nek re niku mboten ro terus di pepet, niki mboten wonten nganggene. Nah, ngeten nggih pojok arep. Nah, gawe re ngeten pojok ru arep po iki muni p diparing pasangan lu iki balik aksara asline lu ngo arep lunga. Mudeng nggih. Dadose khusus pasangan ko, to lan lo nek diparingi pasangan suku, nek diparingi suku cokro keret lan pengkal kuwi balik nenggon aksara asline. Nggih. Ngertos dieling-eling nggih. Matur nuwun.